Serampat cok diaturke monggo. Monggo pandemen ayo. Metese. Raden. Prawira mati lelabuh negara. Iming-iming aku duwe roti mari ora rasane lagi sapa bisa nangis karo guyu bergoyang bersama dengan Semar Mulyo. Sliramu ati iki anane tan sarengmu rasa tresno sing tak endem sarwa
bisa janjang tinodrat satremi lapai pripun Pak Tukiyat Semar Mulya niku campur sarine sae tanggapane murah penyanyine MC-ne nggih ayu-ayu ganteng-ganteng MC-ne ayu-ayu ayu maksudnya penyanyine ayu MC-ne ganteng penyanyine ayu Pak Tukiyat yo ganteng kok Mas lah iya Piyayi Jawa Timur menika awet muda. Lah nggih. Tasih 35 nggih, Pak. Oh, alhamdulillah lho 35 lho, Mas. Terus pun disunat dereng Pak. Wong kok lho kan aku iso ngira. Wis untara iki cara ning kedinasan wis pensiun. Oh, urung. Dereng ya, Pak nggih? Dereng. Tasih kuat, Pak nggih. Masya Allah. Nih keluarga besar Malang, keluarga besar Madiun nanti boleh joget, boleh nyanyi, boleh nggih, Pak nggih. Mohon izin Suko Parisuko bersama dengan Campur Sari Semar Mulya. Ulo sawah sapa ngendut tekan omah ati wis kapilo. Mana di mana anak kambing saya. Saya pengarasaku lamun bisa udah nggak kuat Pak Tukiyat Mas. Dereng rampung niki Pak. Nggih. Tesih sekedhik melih. Ulo sawah sapa